Rindunya daku kepada bumi Madinah, takkan terobat walau sudah ziarah, sekalipun menangis berair mata darah, hati kan tetap rindukan Rasulullah. Allahu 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 Allah, Habibi Rasulullah. Rindunya daku kepada bumi Madinah, takkan terobat walau sudah ziarah, sekalipun menangis berair mata darah, hati kan tetap rindukan Rasulullah. Bismillah, bismillah. Allahumma sholli ala bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridhoillah wa liridhoir rasul wa li ijabatil mas'ul wa ala hadihi niyah wa li kulli niyatin salihah bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas shiratal mustaqim.
Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, sayyidil ghiri muhajjalin at-tahirin. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsaratan bi'idznillah wallahu ma'as sabirin. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, yatba'ul mayyita thalathun fayarji'u isnani wa yabqa wahidun, yarji'u maluhu wa ahluhu wa yabqa amaluhu. Amma ba'd. Hadratul muhtaram wal mukarram, para alim, para masyayikh wonten bringin Liporsari Laksana Wana Saba. Al Mukarram Simbah Yai Slamet Abdullah, Al Mukarram Simbah Yai Qalyubi, lan sang yening para masyayikh ingkang tansah kula hormati wonten Taman Pendidikan Al-Qur'an Al-Huda, ingkang tansah kula hormati ranting Liporsari Suriah Tanfidiyah Muslimat Fatayat KB Ansor Banser, rekan-rekan kita Ibnu IPPNU ingkang tansah kula hormati Forkom Binca Laksana, Pak Camat yang hadir secara pribadi, matur nuwun. Sudah ketiga kalinya ya Pak, ngersanipun pemerintah desa Liporsari, panjenenganipun Bapak Wagiman ingkang tansah kula hormati, Pak RW RT, tokoh dewan yang hadir yang saya hormati, jamaah ahli pangaosan, bapak-bapak, ibu-ibu ingkang insyaallah hadirin hadirah, muslimin muslimat, muta'allimin muta'allimat, mustami'in mustami'at rahimakumullah. Allahumma sareng-sareng kula dherekaken menekung puji ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala, tahmid pangrembana sesarengan kanthi alhamdulillahi rabbil, dene sholawat salam kita sanjungaken dumateng Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu syafaatipun dunya lan akhirat binjang. Amin Allahumma ya rabbal. Allahumma shalli ala Muhammad. Rindunya daku kepada bumi Madinah, takkan terobat walau sudah ziarah, sekalipun menangis berair mata darah, hati kan tetap rindukan Rasulullah. Allahu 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 Allah, Allahu Allah, Habibi Rasulullah. Rindunya daku kepada bumi Madinah, takkan terobat walau sudah ziarah, sekalipun
berair mata darah, hati kan tetap rindukan Rasulullah. Nyebut ing Allah ingsun ngawiti alhamdulillah, syukur ing Gusti, rahmat lan salam ketur jeneng Nabi sarta keluarga sahabat Nabi. Allahumma sholli Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim. ora didangdutna Mas, dangdutna ora apa-apa, beres ya, mboten napa-napa, nyeni pol kok jos jis kok gas ya. Sareng nggih, Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad, Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. ayo dulurku padha ngerti ya, menungsa iku makhluk kang mulya, tugas nyembah marang bendara supaya selamat lan bahagia. Allahumma sholli Muhammad, ya Rabbi sholli Muhammad, ya Rabbi sholli wajib percaya pangeran siji tak ono kan nyekutoni Nabi Muhammad iku rasule, wajib digugu kabeh dawuhe Allah. Allahumma sholli ala Muhammad.
dadaku kepada bumi Madinah, takkan terobat walau sudah ziarah. Sekalipun menangis berair mata darah, hati kan tetap rindukan Rasulullah. Allahu Allahu di Rasulullah. Allahu terimalah dia imbalan ziarah insan yang lemah ingin berqasidah, diilhamkan Allah syama'il Muhammadiyah, berkah menangis di Rawdatul Jannah. Allahu Habibi Rasulullah sareng monggo. Allahu Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Alhamdulillah wonten gene Quran niki rataman pendidikan Al-Quran, berarti sing dibahas Bu, wonten gene Al-Quran niku nyebut asma Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku hanya 4 kali namung ping sekawan. Padahal nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku kekasihipun Gusti Allah. Tapi nama Muhammad disebut tenggene Al-Qur'an mung ping sekawan. Sing paling kathah adalah Nabi Musa alaihissalam, Nabi Ibrahim alaihissalam, Nabi Isa alaihi salam. Nabi Musa lebih dari 100, Nabi Ibrahim lebih dari 50 kali, Nabi Isa lebih dari 25. Tapi nama Muhammad mung ping sekawan. Nama lain Muhammad adalah Ahmad, mung disebut 1 kali. Pertanyaannya adalah kira-kira nama-nama masyarakat Lipur Sari mundut saking Quran napa mboten? Teng Quran onten mboten jeneng Wagiman ngeten nggih. Onten apa mboten? Kula ndres bola-bali urung tau kecekel Wagiman dereng nate niku. Pak Lurah, nggih masyaallah. Setiap nama niku membawa doa. Kulo cara Jawa, tapi ini cara Sunda, ngapunten cara Sunda, ulin niku artine dolan. Nggih, Pak. Ulin kamana kawono sobo. Ulin niku cara Sunda artina dolan. Dolan-dolan. Nggih, dolan. Nama Muhammad ping sekawan. Dan Allah nyebut nggih, ngundang, menyeru Kanjeng Muhammad tidak pernah pakai nama. Tidak pernah nyebut nama. Ketika ngundang pasti ngagem julukan. Pasti ngagem
gelar. Julukan, gelar. Misal, nek kulo ngundang Pak Wagiman, langsung nama niku setengah saking saru. Wagiman, misalnya niku. Tapi nyebut nama gelarnya Pak Lurah, sopan, nggih. Mbah, sopan. Pak, sopan. Kenapa? Ngagem gelar. Dan Allah nyebut nama Muhammad ketika ngundang tidak pernah nyebut nama. Beda karo nabi-nabi lintune. Ya Yahya, khudil kitaba biquwati. Langsung nama. Ya Musa, ya Adam muskun anta wa zaujukal jannah. Langsung nama. Tapi nyebut nama Muhammad tidak pernah langsung nama. Ya Muhammad, mboten nate. Ndak mboten nate. Tengkuran mboten nonton, ya Muhammad, mboten nate. Tapi Allah ngundang nama Muhammad gelare. Ya ayyuhan nabi. Nggih. Kalimatnya napa? Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasyiran wa nadhiran. Ya ayyuhar rasul baligh ma unzila ilaika mir rabbik. Gelarnya. Niku lho Bu. Nama Muhammad teng Quran mboten kathah. Tapi Allah mengagungkan sangat nama Muhammad. Pertanyaannya lagi, lare-lare lipur sari. Ibu kagungan putra diberi nama siapa? Ben kesasaban barokah Kanjeng Nabi, anak kakung, anak lanang, cowok. Nama depan diberi nama label Muhammad atau Ahmad. Nggak masalah, misalnya diberi nama Leksono, model Leksonoan, mboten napa-napa. Muhammad Leksono. Mboten napa-napa, wong Leksono nyatane nggih. Bocah Leksono, ndak masalah. Nama Jawa, ngapunten. Nama Muhammad niku riyin mufti Mesir Syekh Ali Jum'ah nate kagungan penelitian. Tangadeg Ibu nggih. Ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Allah, nek jagong gandangnya ora ketoni ya. Ya Allah. Allah ana sing nang dhuwur, ana sing lemprak, ana sing nang ngisor, mung weling gula, welinge gula. Ibu-ibu wong nyatane mempengaji ya sing hati-hati, wong nyatane jagung ngisor wit gedang, nang dhuwur suket, sisan yang hati-hati sing pada dasteran mbok orang-orang mlebu kathok. Nggih, ngati. Allahumma sholli ala Muhammad. Syekh Ali Jum'ah mufti Mesir niku kagungan penelitian. Penelitian apa Mas? Nama sejagat, jenenge uwong sejagat niku nate diteliti. Setiap orang yang menggunakan nama label Muhammad di depan namanya itu tidak kurang dari 60 juta, tidak kurang dari 100 juta pengguna di seluruh dunia. Jeneng Joko niku rata-rata manggon teng Jawa. Jeneng sinten? Sumantri rata-rata manggon nang Jawa. Jeneng Asep, Cecep, sapa maning? Sing Sunda-Sunda niku lho. Dadang, Ujang, Dadang, Ujang niku sudah punya label Sunda. Bali I Gusti, I Nyoman, I Made niku Bali. Rata-rata manggone teng Bali atau Trahbal Bali dan sebagainya. Panjaitan Batak nggih. Panjait apalagi? Cara napa? Batak. Batak duwe asma dewek marga. Marga piyambak. Aceh punya nama piyambak. Makassar punya nama piyambak. Jawa punya nama piyambak. Sekarang disensus se-Indonesia yang menggunakan nama Wagiman.
Ngapurane Pak Lurah. Mau nyatane tulisannya Wagiman ya tak sebut mawon nggih. Berarti kulo I love you Wagiman ngoten niku. Nama yang menggunakan ngapunten nama Wagiman niku disensus sewono sapa mawon ada berapa? Kata nggih. Tapi tidak lebih dari namamu Muhammad. Jeneng Imade Inyoman nggih teng Bali. Jeneng model Jawa nggih teng Jawa. Jeneng Sunda nggih teng Sunda. Artinya apa? Berarti terbatas oleh suku dan budaya. Tapi nek nama Muhammad nang Eropa nggih wonten, nang Timur Tengah nggih wonten, nang Asia, termasuk Asia Tenggara, Indonesia Asia Tenggara. Asia Tenggara nggih kathah. Teng Wonosobo nama Muhammad kathah. Teng Cilacap jeneng asma Muhammad kathah. Mung kula dereng diberi nama label Muhammad atau Ahmad. Soalnya mangkene pun nikah. Nama depannya biasanya nama Ahmad. Tak paringi jeneng burine Ahmad Ulinuha Michael. Allahumma shalli ala Muhammad. Pun nggih, setunggal nama Muhammad, nama Ahmad tidak terbatas oleh waktu, oleh negara, oleh tempat. Tapi ini jeneng Ulinuha teng Quran wonten. Teng Quran niku wonten inna fi dzalika laayatil liulin nuha. Nggih. Apal mboten? Apal mboten suratnya mboten? Pun sing apal. Inna fi dzalika laayatil liulin nuha. Apal mboten? Mangke ibune kondur dibuka Qur'ane. Surah napa? Toha ayat pinten? 54 karo 180 likur inna fi dzalika laayatil liulin nuha. Nggih. Niku jeneng teng Wonosobo menggunakan nama ulin nuha mundut saking Al-Qur'an. Alhamdulillah. Maksudnya bapak kula napa? Pak kula jenengi ulin nuha artinya apa? Orang-orang yang berakal. Lah karepe Pak ben kowe dadi bocah sing ngutek. Ini wali mate. Ben kowe dadi bocah sing ngutek akale dienggo nggih. Alhamdulillah. Nah niki nama doa. Memberi nama adalah memberi doa. Setelah ngaji ibunya ampun ngendika apalah arti sebuah nama. Jawa cara Jawa, Arab cara Arab, tapi tidak semua di Al-Qur'an kenanggo jeneng bocah. Teng Quran wonten jeneng Fir'aun. Apa ya bocah dijenengi Fir'aun? Nggih, ora kabeh. Mulane Mbah Mun dawuh, Bu Al-Maghfurlah Mbah Maimun Zubair, beliau ngendikan kaya niki. Uwong jenengi anak, ini pelajaran pengantin-pengantin. Memberi jeneng anak, arep bocah dijenengi jeneng sapa, manut karo jeneng bapak ibune. Niki. Bocah arep dijenengi sapa, ayu hasina ismahu, berilah nama yang baik, nama adalah doa. Diberi nama sing apik nek cara Mbah Mun, Al-Maghfurlah Mbah Maimun, beliau ngendikan anak arep dijenengi sapa manut karo jeneng bapak ibune. Anak lanang apa wadon? Wadon. Nek anak wadon ngikut nama depan bapake. Anak lanang melu huruf depan nama ibune. Dinggo ya kena ora ya ora papa. Dinggo ya kena ora ya ora papa. Anak lanang rojol lanang dijenengi sapa kiye? Ibune asmane sinten? Misale Siti Tsunami. Misal Siti Tsunami. Berarti Siti berarti anak lanang nek saged huruf depan S. Sapa ya? Sumanto. Saged, Pak. Saged. Sukirno, Soekarno, Soeharto, saged. SS niku lho. Nggih. Sudirman. Nggih, saged. S niku. Ibu asmane Siti berarti S.
larene es juga. Jadi ngalah barokah anak lanang biyunge. Lah nek anak wadon nama depan bapake. Bapak asmane sinten? Lare putri. Anak gadis adalah tanggung jawab ayahnya. Anak perempuan adalah tanggung jawab bapane. Mulane kadangkala anak wadon karo ibu didikane keras, tapi nek anak wadon sama ayah didikan Hello Kitty. Kenapa? Bagi ayah anak wadon adalah surga, tapi bagi laki-laki, bagi ayah anak laki-laki adalah harga diri. Saya ulangi. Bagi ayah, bagi bapak anak wadon adalah surga. Bagi bapak anak laki-laki adalah harga diri. Maksudnya priwe? Ayo gie. Anak lanang cerita, Mas Ulin, dalem. Nyong jane dedos apa karo bapak? Kenapa? Bapakne nyong jan masyaallah. Jan galake pol-polan. Salah sending tembiling. Salah setitik gitik. Nang apa? Bapak ketika ngomong anak wadon berbeda dengan bapak ketika ngomong anak lanang. Anak wadon melayu penekan tiba bapak jan manja kepada anak wadon. Tapi nek anak lanang diemong nang bapak menek uwit nek urung tiba urung kon mudun. Beda sama ibu ngomong anak lanang. Bocah lanang penekan ibune sing ngomong, "Dek aja dur-dur, mbok tiba mudun." Bocah diperintah mudun malah munggah, diperintah munggah malah mudun. Jangan loh, bocah cilik menek uwit, ibune marah, ibune emosi, ibune jengkel, ibune gelak, ngomong karo bocah lanang lagi penekan wit, "Mudun!" malah munggah. Sing dhuwur malah mudun. Bocah, jenenge bocah. Niku ibu. Tapi kenapa anak lanang dimomong kayak bebek. Dimomong nang bapak, nek tiba dibiarkan alamen bocah lanang kon atos balunge. Pit-pitan bapak ngomong anak lanang, bapak ngomong anak lanang pit-pitan latihan pit-pitan tiba nglebrak, bapak tetap santai ngendika alamen bocah lanang iki. Kenapa seperti itu? Jawabannya simpel. Bapak nek ibu ngomong anak lanang wedi kenang apa-apa, tapi bapak wedi anak lanang gede ora bisa ngapa. Itulah kenang apa? Bagi ayah anak perempuan adalah surga, tapi bagi ayah anak laki-laki adalah harga diri. Besok anak lanang nikah, duwe mertua, ditonton mertua, isin nek anak lanang ora bisa nyambut gawe. Kaya kiye anak lanang mantu apa modele cecek sisan. Sing isin wong tuwane. Paham mboten? Mulane Mbah Mun ngendikan anak lanang condong maring biyung, anak wadon condong maring bapak. Mergane anak lanang adalah anak ayah, anak lanang anak ibu, anak wadon anak bapak. Bisa nih sampai nantinya dewasa nikah yang dicari adalah ayahnya sebagai wali nikah. Nih nggih. Ayah ilang pripun goleti wali liyane. Golet ayah. Golet ayah. Golet ayah. Enang sopi kae akeh pada didol. Mbu ya wong ada. Ya Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Allah, ye, Dek, manut karo bapak. Kowe anake bapak. Anak lanang melu jenenge ibu. Anak wadon melu jenenge bapak. Karena anak lanang anake ibu, anak wadon anake bapak. Bagi anak laki-laki ayah itu ayah, bagi anak laki-laki harga diri. Anak wadon bagi ayah adalah swarga. Sampai Kanjeng Nabi ngendika, la yadkhulul jannata adayus. Orang mlebu swarga golongane adayus. Adayus siapa Kanjeng Nabi? Adayus ana loro. Dayus itu ada dua. Yang pertama adalah seorang suami yang tidak menaruh cemburu atas istrinya apabila bojo wadon nglakoni pelanggaran syariat. Cowok bojone dhewe keluyuran wengi-wengi sing lanang meneng bae.
bojone metu ngomah rambutnya dirembiak dicat abange jo kaya pitik 5.000-an. Bojone meneng bae, bojo wadon saben sore kakunge nang kebon, nang sawah, nang kantor kondur, sing wadon ora nang omah. Padahal wong lanang kesel, sedangkan wong wadon adalah dadi ademe mripat. Lah kepriwe Pak Lurah pun saya nang kantor muter desa kondur garwa kudu dadi penenang mripat, ademe mripat karo ademe ati. Mulane dongane wong lanang apa? Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina. Min azwajina, setelah itu wa dzurriyyatina. Kenapa bojo disit nembe anak-anak? Kenapa? Karena wong bobojoan diawali wong loro, tetep mengko-mengkone ditutup wong loro juga. Anak-anak pada diarah nang wong, metu karepe dhewek, lunga karepe dhewek. Anak-anak wis dewasa payu nang wong, wis ngana digawa karepe dhewek, lunga karepe dhewek, gelem tilik selagine kelingan. Nggih. Mulane tetep wong tua loro, awale wong loro ditutup wong loro. Ana mriang-mriang dirasakna wong loro, ana kencote weteng dirasakna wong loro. Ana gelem awe beras selagine kel diawali wong loro, ditutup nang wong loro. Dan iki mulane min azwajina garwa. Setelah itu wa dzurriyyatina keturunan. Jadi Pak Lurah Pak Camat tindakan kondur teng dalem bojo pun teng dalem wis siap unjukane, wis siap daharane roti nih. Lho nggih, niku wong wadon tugase napa? Ademe mripate wong lanang. Bojo tugase napa? Dadi adem mripate suami. Lenggi ibune bapak-bapak kondur, suami kondur jam 4:30 jam gangsal. Ibu kudu wis siap. Siap apane? Siji siap unjukane, loro siap camilane, nomor 3 siap dastere. Embu sih. Kaya-kaya. Jare Pak Wagiman gula iki ya. Jare Pak Wagiman. Masya Allah nggih, pokok bojo wadon kudu dadi ademe mripate seorang suami. Arep kepriwe? Wong lanang wis nang jaba-jaba motoran senggolan kesu. Motoran senggolan kesu nang jaba wis panas, nang kantor wis panas, nang kebon wis gegeran rebutan galengan. Rebutan galengan, rebutan dalan sawah nih kegegeran pacul-paculan maka dugi kondur teng dalem bojo wadon kudu dadi ademe mripat, ademe ati. Min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun nggih. Ademe ati, ademe mripat. Siji bojo, nomor loro keturunan sing saleh salehah. Allahumma ya Rabbal. Dadi niku nggih kondur. Ketika kondur wong wadon dadi ademe mripat. Ora aja wong lanang kondur langsung dipanas-panasi maning. Tembak ditembak. Laporan maring Polda. Polda apa sih? Polisi dapur. Polda. Deneng sama netok. Gigi marah nang jaba wis panas, nang kantor wis panas, nang dalan wis panas, nang jaba wis kereng-kerengan karo kanca-kanca, balik maka bojo kudu bisa menjadi tempat berpulangnya seorang suami di rumah. Insya termasuk ibu-ibu ketika sholatnya kepengin ditampak aja gawe gelane wong lanang. Bu, nek tak sawang-sawang niki wajah-wajah insyaallah mlebu swarga kabeh. Potongan swarga. Ya mung potongane tok. Bu, kabar baik. Kabar baik. Ibu-ibu beringin lipur sari. Kok jenengan sekelan papat. Pinten? Orang ngel-angel. Dari patang perkara niki gampang mudah, modale siji gelem. Mudah gampang modale gelem.
Siji wong wadon sing mesti kecekel swarga nderek Kanjeng Nabi nomor setunggal adalah salat khamsa. 5 waktune apik. 5 waktune sae. Nomor loro. Nomor pira? Loro. Wasammat syahruha. Puasa Ramadan. Ngenjang ya dalam ini. Ibu kan kadang-kala gampang batal, gampang ora puasa. Mergane apa? Lagi ngomong-ngomongnya kepengen puasa, tekan lampu merah. Nggih. Mulane ibune diutang, disaur, dikodho. Mun napa dereng? Sampun, monggo. Ibune ngendikan, Mas Ulin alhamdulillah nyong wingi tahun puasa Ramadan wingi paling ya mung bolong 3 dina. Syukur tuh sahur. Sing sebelum mereka gula seminggu Mas Ulin. Oh iya. Wingking nika. Gula 10 dina Mas. Oh iya, temen suwi temen ya. Nggih, sing niki gula Mas Ulin. Ah, gula 30 Mas. Ini full bulan ora belas-belas nggih. Lan jenengan anak utang puasa mangga di sahur nggih. Mumpung urung apa? Ketabrak Ramadan yang akan datmin bebane ora pate nggih. Niku nggih. Sing nomor 3. Wa ata'at zaujaha, taat karo bojo, bekti karo kakung, taat karo suami. Jenengan wis dadi bojone kudu taat apa sing dadi mestine wong wadon. Wanita artine waniti tata. Rungokna iki. Ya Mas, wong wadon ki waniti, jenenge waniti tata nang wong lanang. Nggih, sing nomor 3 wa ta'at zaujaha, taat karo suami. Nomor 4 wa hafizat farjaha, wa hafizat lan ngreksa sapa wadon farjaha ing bekakase wong wadon, bekakase direksa, bekakase dijaga, aja diler sak enggon apa maning disilih-silih, nah apa maning disewak. Paham? Wong wadon nang bringin siji 5 waktune apik. Loro puasa Ramadane sae. 3 karo wong lanang taat bekti mituhu. Nomor 4 ngreksa kehormatan ing dalam keluarga. Wong wadon kaya niku diridani Allah, ridani karo suami, mati sewaya-waya, kecekel surga lewat pintu mana saja. Allahumma ya Rabbal. Nggih, nomor setunggal monggo memberi nama lare tabarukan karo Kanjeng Nabi. Karena Syekh Ali Jum'ah niku nate penelitian di tahun-tahun 2000-an, apalagi hari ini mungkin sudah tembus 150 juta orang yang menggunakan nama Muhammad. Di Quran mung sekawan, di Quran Ahmad cuma 1 kali, tapi kita bisa ngertos barokah nama Muhammad tidak terbatas benua, tidak terbatas tempat, tidak terbatas waktu, tidak terbatas zaman. Nang Wonosobo, nang Cilacap mawon sedoyo lare kakung tabarukan nama depannya menggunakan nama Muhammad, nama Ahmad, julukan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nomor 1. Nomor 2, julukan Kanjeng Nabi khairul bashar. Apa Bu? Khairul bashar, sebaik-baiknya manusia. Mas Ulin dalam Kanjeng Nabi niku menungso lumrah ning ora lumrahe menungso. Saya ulangi, Kanjeng Nabi niku menungso lumrah ning ora lumrahe menungso. Contoh menungso lumrah dahar, ngunjuk, sakit, watuk. Biasa niku Kanjeng Nabi. Dahar, ngunjuk, sare, watuk, sakit-sakit niku, watuk nggereges. Kaya kula niku lho, senggereges. Melas banget. Watuk nggereges. Kanjeng Nabi. Tapi orang lumrahe menungso. Napa maksudnya? Jeng Nabi dahar, tapi laler ora wani mencelok tang unjukan Nabi.
Ora wani menceluk teng daharan Nabi, laler bae paham. Paham apa Mas? Paham sadar diri, sadar rai, sadar posisi. Laler. La sikile laler gawa bakteri. Mula nenek unjukkan kelebon laler aja dibuang, diculum nabai. Kenapa? Nek dibuang dadi nek kotoran bakteri, tapi nek diculum akan sikil lorone dilebokna anak penetralesisan. Niku laler. Laler nggih. Mulane laler ora wani menclok teng daharan Nabi, unjukan Kanjeng Nabi. Niku Kanjeng Nabi. Nomor loro, Bu. Ibune duwe keringet napa mboten? Gadang nggih, riwe cara bahasa jerone. Biasane keringet. Mambune keringete wong bringin kepriwe? Kecut. Terus apek, asem nggih. Keringete wong bringin. Tapi Kanjeng Nabi suatu saat Kanjeng Nabi niku onten sahabat nikah Kanjeng Nabi nyumbang. Dadi nek jenengan teng mringin ana tangga nikah, dulur nikah, melu nyumbang ora ketang sepira sederajat sapangkat, kula jenengan melu nderek sunahe Kanjeng Nabi semampu kula jenengan. Nyumbang banda, nyumbang tenaga, samampu kula jenengan. Rewang. Kanjeng Nabi nyumbang ning wektu semono nyumbange ora duit, nyumbange ora emas, nyumbange ora buah-buahan, nyumbange ora madu, nyumbange ora kurma, nyumbange ora gandum. Jeng Nabi nyumbange keringet, tiadai botol, perlune nggo parfuman penganten niku. Penganten diparingi sumbangan Nabi rupane keringet Nabi. Penganten mengatakan selama seumur hidupku keringet saking Nabi kanggo parfuman wangine harume ora ilang-ilang. Niki tulung sing kaya niki aja ditiru. Tume-tume ana dalile jenengan karo tanggane pengantenan nyumbange ring. Ini contoh ya, contoh. Anak tangga sowan, Bu, njaluk pendonga, kula badhe nikah, kula badhe rabi. Engko yo sedela. Ibune teng wingking ngapa meres keringat. Ye, niki ampun ditiru. Kenapa? Itu hanya milik Kanjeng Nabi, julukan Nabi khairul bashar, sebaik-baiknya manusia yang berkulit. Dahara Nabi steril. Unjukan Nabi steril. Karena kita bukan Nabi, wajar Pak. Jenengan gawe digawekna kopi gemletak-gletak, ditinggal ngararong jam 3 jam delala ora ditutupi, barang balik ditiliki ora terima laler cecek. Cet. Wong kula nate kok. Lho dene isine cecek kan apa? Karena kita mboten Nabi. Nabi watuk, Nabi sakit, tapi Nabi sare biasa, manusia lumrah, tapi orang lumrah menungso. Nopo? Kanjeng Nabi selama hidupnya memang tetap sare, tapi nopo? Selama hidupnya Nabi terbebas dari angob. Ngertos angob? Menguap. Ngantuk inggih, ngantuk biasa saya, tapi mboten angob. Niku Kanjeng Nabi. Sare, Kanjeng Nabi ngantuk, tapi mboten angob, mboten nguap. At-tasa'ubu minasyaiton, sing jenenge angop tekane saking setan. Mulane Kanjeng Nabi mboten nate angop. Belas selama hidupnya Nabi mboten nate angop. Pertanyaannya, Bu, jenengan lenggah kawite jam 8 tekan jam 12 niki kira-kira wis bola bali angoping pira? Nggih, wong biasa tidur siang nggih. Kadang kala ngantuk angop. Mulane disunahaken nek angop ditutupi. Nek pancen ora bisa ditahan, syukur-syukur ditahan aja nganti angop. Ngantuk biasa, capek biasa, sare monggo, tapi nek angop ditutupi. Nabi selama hidupnya ndak pernah angop. Sare enggih, ngantuk enggih, tapi Nabi mboten nate angop. Kenapa? At-tasa'ubu minasyaiton, angop tekane saking setan, mulane ditutupi. Kok angop manga-manga kaya kudanil?
niku setan mlebu dalane angop. Mulane ditutupi. Nggih Bu nggih. Niki pelajaran sepele tapi sunah Kanjeng Nabi. Allahumma shalli ala Muhammad. Satu, Kanjeng Nabi asmanipun barokah. Nomor kali khairul bashar, sebaiknya manusia yang berkulit. Nomor tiga, julukan Kanjeng Nabi napa? Basyiron, nggawa kabar bunga. Nabi kepethuk sapa wae wong niku bombong. Ora kaya kula jenengan, ora kaya kula jenengan. Sugi sithik ana wong sing sengi sore karepe ngenyek. Peyek ya peyek aja diremet-remet, ngenyek ya ngenyek ning aja banget. Lho nggih. Nggih, kadang-kadang ngeten. Sugi sithik belagune pol-polan. Sugi sithik karepe menyombongkan awake dhewe. Tapi nek Kanjeng Nabi kepethuk wong sugih, wong niku tetep seneng. Kanjeng Nabi ketemu wong ora duwe, wong niku tetep bunga. Kanjeng Nabi temu wong pinter, wong alim, wong niku tetep bombong. Kanjeng Nabi ketemu wong bodoh, wong niku tetep seneng bahagia. Berarti Kanjeng Nabi tidak membeda-bedakan siapapun. Karena Kanjeng Nabi basyiron, gawa kabar bunga, membawa kabar gembira. Mubasyiron wa nadhiron, gawa kabar bunga, gawa kabar gembira. Lah inilah kulun jenengan alon-alon derek Nabi kepethuk sapa bae aja karepe ngrendahna sapa-sapa. Insyaallah niki Pak Lurah Pak Wagiman teng Lipursari mesti wonten waline Allah, tapi tidak terlihat. Saya ulangi, teng Lipursari setiap desa sekecamatan Laksono bersama Pak Camat, setiap desa selalu mesti wonten patoke Allah, wonten pakune Allah. Rupane apa? Rupane wali-waline Allah. Tapi tidak terlihat. Ora jare diproklamirkan, dipengumumkan, iki wali Allah, iki mboten. Setiap desa selalu ada wali, minimal 3, wali murid, wali santri, wali kelas. Kalau kulo mengatakan dengan bangga Pak Wagiman itu adalah wali, berarti kulo sombong walaupun sing tak pamerkan Pak Wagiman. Kenapa? La ya'riful wali illal wali. Tidak ada yang ngerti niku wali kejabane seorang wali juga. Berarti ini kulo mengatakan Pak Wagiman adalah wali. Memang sing terkenal Pak Wagiman, tapi kulo juga sombong. Kenapa? Menganggap diri saya juga sebagai wali. Walaupun wali nikah, wali murid, wali kelas. Tapi ngapunten, setiap desa selalu ada wali-walinya Allah. Tapi tidak terlihat, ora kondang, ora diumumkan. Agar apa? Pelajaran kulon jenengan, masyarakat sedesa tidak mudah merendahkan siapapun, tidak mudah meremehkan siapapun, ora gampang ngenyek wong. Agar apa? Agar pelajaran kulon jenengan. Sapa ngerti, sing kulon jenengan remehkan, sing kulon jenengan singkirkan, bahkan anak tirikan, jebule waline Gusti. Nak ndongan niku landep, inna auliya Allah la khaufun alaihim walahum yahzanun. Wali Allah orang duwe rasa wedi, orang duwe rasa khawatir, merga nilai salat mantep. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil, wis pasrahna karo Gusti Allah insya. Amin Allahumma. Allahumma shalli ala Muhammad. Nek wis tukul basyiron, tukul berikutnya rahmatan lil alamin. Alhamdulillah. Mas nadane nada sholli wasalim da sholli wasalim da. Ada nggih? Mangkirin dereng labu kok. Niki wonten jeda sawetara kali muter kotak kagem finishing TPQ. Ben tambah apik, ben tambah sae, amal jariah kula jenengan niki diweling saking panitia, kula namung ngestake dawuh. Mila katuran panitia, kotak-kotak sumangga katur ning kula weling teng kula rin karena kula sing perintah. Ya mbok wadun mbora. Ora ya utang kaki camat. Pak Camat, gampil nyambet mangke gampil. Enggak, katuran panitia kula sumanggaken kali sholawatan. Allahumma sholli ala Muhammad. Lamma sari lamma rakabna sane saruwe tam'i
يتيم الولانا يتيم الولانا يا طيبة يا طيبة يا دوا العيانا اشتكنا لي والهوى نادانا والهوى نادانا والهوى نادانا عصيات الحسن والحسين إلى النبي قرة عيني يا شباب الجنتين جدكم صاحب القرآن صاحب القرآن صاحب القرآن يا طيبة يا طيبة يا دوا العيانا اشتكنا لي والهوى نادانا والهوى نادانا والهوى نادانا Iman temen wong sugih ora sembayang Iman temen wong sugih ora sembayang Nabi Sulaiman sugih ya sregep sembayang Nabi Sulaiman sugih ya sregep sembayang Sholli وسلم دائما على Ahmad Sholli وسلم دائما على وعلى آله وعلى أصحابه من قد وهدى والآل والأصحاب من قد وهدى Bocah cilik-cilik jejer maring-maring sandangane resik tumintake becik bocah cilik-cilik jejer maring-maring sandangane resik tumintake becik sandangane resik tumintake becik Sholli وسلم دائما على Ahmad Sholli وسلم دائما على والآل والأصحاب من قد وهدى والآل والأصحاب من قد وهدى anak anum gede dhuwur lengkung-lengkung besok gede sugih ilmu dadi wong agung dadi wong taat sarta bekti bapak biyung dadi wong pinter seneng wewe sregep tetulung dadi wong pinter seneng wewe sregep tetulung Sholli وسلم دائما على صلي وسلم دائما على وعلى آله والأصحاب من قد وهدى والآل والأصحاب
temen wong ayu ora sembayang. Iman temen wong ayu ora sembayang. Siti Fatimah ayo ya sregep sembayang. Siti Fatimah ayo ya sregep sembayang. Sholli وسلم دائما على محمد صلي وسلم دائما على محمد والآل والأصحاب من قد Iman temen wong bagus ora sembayang. Iman temen wong bagus ora sembayang. Nabiullah Yusuf bagus rekep sembayang. Nabiullah Yusuf bagus rekep sembayang. صلي وسلم دائما على محمد صلي وسلم دائما على محمد والآل والأصحاب من قد وهدى والآل والأصحاب من قد وهدى Ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a sya'ni wa taradi'at fatayyaji ratal alamin ya uhailal judi wal karami ya Rasulullah. سلام عليك يا رفيع الشان والمجد الفتى يا جيرة العالمين يا أهيل الجود والكرم Urip ning dunya iku mung sepisan. Aja padha lanjut nerjan larangan. Aja padha lali marang pengiran. Wayahe sholat kudu kelingan ya Rasulullah. سلام عليك Allah يا رفيع الشان والدرج الفتى يا جيرة العالمين يا أهيل الجود والكرم urip ning dunya iku mung sepisan. Aja padha lacut nerjang larangan. Aja padha lali marang pengiran. Wayahe sholat kudu kelingan derek kiai kanggo tuntunan
sholawat nganggo aturan, jo nganggo joget podo ora kesan ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a syari wa adabati ya jiran alamin ya uhailal judi wal karami Allahumma shalli ala Muhammad. Bu, go niki Al-Isra apa lagi? Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Nggih. Ayat niku membahas peristiwa bumi diangkat teng langit. Al-Isra Quran Al-Isra bahas min tahat ila fuq, dari bawah ke atas, saking ngandap teng nginggil. Tapi surah berikutnya Al-Kahfi membahas alam langit wonten sing diturunaken teng alam bumi. Napa? Al-Qur'an, ilmu. Kanjeng Nabi diangkat teng langit, Al-Isra. Al-Kahfi, ilmu mudun dari alam langit teng alam bumi. Min fuq ila tahat. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'alahu iwaja. Niku keserasian ayat, keserasian surat. Menawi Al-Isra pembahasan dari alam bumi teng alam langit, tapi menawi Al-Kahfi diturunkannya ilmu dari alam langit teng alam bumi. Nomor satu. Nomor dua, kalimat subhanalladzi asra bi abdihi. Kenapa orang nganggo bi Muhammadin? Kok nganggo bi abdihi? Mergane napa? Mergane menjelaskan bahkan Kanjeng Nabi diangkat sak jasade, sak ruhe, sak atine. Kanjeng Nabi. Nomor kali pelajarane kulon jenengan menghambakan diri yang Allah. Sing nomor telu pelajarane kulon jenengan menghambakan diri teng Allah, tapi nomor telu mengabdikan diri kepada masyarakat sesuai dengan bidangnya masing-masing. Pengabdiane Pak Lurah ya gawe tentreme desa. Pengabdiane Pak Lurah gawe ademe masyarakat. Pengabdiane mubalik memberikan kalimat sing apik mulang sing sae, mboten merofo kasih orang ngelek-ngelek no satu sama lain. Niku pengabdian. Setiap kita sudah punya pengabdiannya masing-masing dan saling melengkapi. Tukang son kulo mucal, tapi ini orang anak son ya ora dirongokna. Dan mergane orang anak sound system sudah punya bagiannya masing-masing. Nggih. Niku pelajaran. Sing nomor 3. Bu, Kanjeng Nabi tindak Mi'raj, diangkat ting langit. Isra perjalanan ing wanci dalu. Mi'raj minggah. Nggih. Minggah. Perjalanan waktune singkat, peristiwane hebat. Maka kita ambil petik pelajaran dadi masyarakat lipur sari dadi uang sing banget ngregani waktu. Nggih.
Lare-lare, halo Dek, halo. Dadi ya bocah sing ngregani waktu. Wayahe salat. Wayahe bubu. Aja wayahe bubu nggo tiktokan, wayahe sekolah ngantuk. Niku jenenge bocah orang ngregani waktu. Wayahe ngaji. Wayahe sekolah. Wayahe bubu istirahat. Wayahe nek bapak-bapak wayahe kerja, wayahe medang. Kuli bangunan wayahe kerja, aja wayahe kerja nggo medang, wayahe medang nggo turunan. Jenenge orang ngregani napa? Waktu. Mulane peristiwa hebat tapi waktunya singkat. Allah seneng bersumpah atas nama waktu. Wal asri wal laili wan nahari. Demi waktu, demi malam, demi siang. Nggih. Dalam rangka apa? Menghargai waktu. Monggo Bu, waktu sing singkat niki urip nang dunya mung pisan. Aja lacut nerjang larangan. Aja kelalen karo wayahe salat kudu kelingan. Allahumma. Niki peristiwa Isra wal Mi'raj membahas perkara salat sing 5 waktu. Usahakan kanthi salat berjamaah. Salatul jamaati afdalu min salatil fardhi bisab'i wa ishrina darajat. Bisab'i wa ishrina darajat ganjarane 17 derajat. Luwih utama sholat jamaah ketimbang sholat dhewe kan bisa wa isyrina darajat ganjarane 17 derajat. Allahumma. Niki masjid nggih. Napa musala? Masjid. Napa? Al-Huda. Sami kali TPG. Nggih, Masjid Al-Huda pun gede, kubahe apik, menarane dhuwur, marmer. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama sholata wa ata zakata wa lam yakhsha illallah fa'asa ulaika ayyakunu minal muhtadin. Innama ya'muru, meramaikan masjid musola dengan program-programnya. Siki nek masjid mung terima geden-geden, ora terima granit Pak Lurah, nganggone marmer. Ora terima nganggone kanopi, nganggone mika, ora terima mika nganggone kaca sisan, ngisore marmer sisan, towane gentawang sisan. Tapi nek mung apik-apikan, nyatane masjid hari ini nek diapiki pol-polan anak taman, anak kolam mung sebatas nggo rekreasi. Wong nyatane masjid apik, tanggane pada takon aru-aru. Bu, badhe teng pundi? Masjid Wonosobo. Badhe napa? Anak foto-foto. Masjid mung trima nggo foto. Wayahe adzan, hayya 'alas shalah. Sibuk ketungkul selfie. Hayya 'alas shalah. Niku adane Wonosobo kota. Nek adane Cilat saprodo alus. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Cilacap. Lan nek Lipursari niku alus sanget. Ayyalus shalah. Dadi adzan ana watuke. Lah kula nyuwun adzan lare-lare. Nggih. Nah, ini perannya Pak Lurah, ndamel kebijakan, ndamel program ben lare-lare seneng karo masjid. Karena apa? Pembahasan Quran innama ya'muru boten innama yu'ammiru. Nek yu'ammiru napa? Takmir, gedhekna masjid,
ngreksa masjid, ngapiki masjid, pondasine, keramike, kanopine, tapi ne innama ya'muru nopo imarah. Imaratul masjid dengan cara nopo ngreksa masjid bisolah wa qiraatil Quran wa tasbih wa dzikri wa ta'limul ilmi. Ramekna masjid, ngreksa masjid dengan cara programming. Sing adzan, sing tarhim, sing imami, ngenjang bulan Ramadan, aja mung traweh tok, ya kegiatan ba'da traweh, deres ora ketang, one juz one day one juz, satu hari satu juz. Nggih. Kegiatan bagi-bagi takjil misalkan dalam rangka nopo menghidupi masjid, karena Kanjeng Nabi berawal Isra wal Mi'raj diawali masjid antar masjid, minal masjidil haram teng pundi Bu? Teng pundi? Masjidil Aqsa. Masjidil Haram teng pundi? Mekah. Masjidil Aqsa teng pundi? Palestina. Jarak Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa secara darat lebih dari 1000 kilometer. Lebih dari 1000 kilometer jarak darat Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Masjid ke masjid. Kenapa ora minal Masjidil Haram ilal Lipur Sari? Betul. Tapi diawali masjid tugi masjid. Kenapa? Kebangkitan Islam sejatinya awalnya saking masjid. Lah nek masjid mung sekedar candi jlegudak gedene semono tapi tidak ada kegiatane, maka penerusé mboten wonten. Bisa dilihat sing adzan wong sepuh, sing tarhim dudu wong. Assalatu wassalamu alaik ya imamal mujahidin. Kita suaranya keduren. Ya Rasulullah. Ngapunten nggih, sonten kula mboten saged alus, suarane kula tajem. Nggih atos. Assalatu wassalamu alaik. Contoh, mik nggih, jarang semeter. Krungu tetep, kenapa suarane kan pancen atos. Ya imamal mujahidin. Suarane kadung atos Mas, ngapurane. Jadi Mas Ulin suarane ora bisa empuk, mboten saged empuk. Kula nek suarane empuk mboten saged ndalang, Pak. Lho, kula nek suarane empuk mboten saged ndalang. Balade kok halus. Iya jagat Diyo Banoro, iya jagat Prabu Tito. Lah dalah. Ngono. Nek alus kula mboten saged ndalang. Nek alus, mula niku sae nggih. Sae nggih. Kaya arep dikubur sae mberak. Dimas Perkudoro. Wah, iya poloto ibu kakangku. Iya kok krosono iya waswi Jolodoro. Ya, misalkan Pak. Palurah ngenjang nangkap palurah. Yo apa lah sawalan apa-apa surahan apa-apa to palurah. Yo neng merti desa anu nggih, merti bumi nggih. Monggo palurah, mboten larang kok. Makasih. Nggih, lare-lare sing adzan, tarhim lare ndres Quran ngenjang bulan Ramadan, ba'da traweh, kegiatan tetap hidup. Nggih, sing mboten saged wiritan yo ibu-ibu ndamel gorengan-gorengan napa-napa lah nggih, jajane bocah dadi ikut serta ngala barokah ganjaran tikel-tikel ing dalem bulan Ramadan. Allahumma. Mulane wong niku mengabdi sesuai dengan bidangnya masing-masing. Lare-lare sing saged nderes.
Ibu-ibu wong boten wekdal nggih deres saged ndamel panganan ora ketang lontong lemper ya digawe nggo jajan bocah-bocah sing do deres. Artinya sudah punya napa? Kemampuan pengabdian masing-masing. Insya Allah. Allahumma monggo ketemune apik nggih, salate didandani. Dokter ketika kita sakit, dokter ndak pernah berjanji mesti sembuh. Guru ketika kita pengen luru ilmu, guru ndak pernah berjanji metu saka sekolahan mesti pinter, mboten wantun janji. Tapi Allah berjanji nek kula jenengan dandani salate, Allah bakal dandani urip kula jenengan. Wasta'inu bisabri wassalah wa innaha lakabiratun illa 'alal khasi'in. Kamu lo cilik duren po yo Mas. Padha nelongso sandang pangan dikurangi, kaum wanita diperkosa, kaum pria padha disiksa sareng akeh wong ngorbanake sanak pantelan tangga saka wong Jawa tong bondo sebab edan marang bondo kalamu qadimul bihi asyafi min kulli da'i wa nuruhu daliluni qalbi inda jahli wa hayrati. Elingo da hasil ilmu angin enam perkara bakal tak critakake kumpule kanthi pertelo rupane limpat lopo soper ono sangune lan piwulange guru lan sing suwe mangsane kalamu bisitatin saumbika ana majmu'iha bibayanin zukai wa irsi wastiwari wa bulghati wa irsyadi ustadhin wa tulis zamanin elingo tak hasil ilmu angin bakal tak critakake kumpule kanthi per rupane limpat loba soper ono lan piwulange guru lan sing suwe mangsane kalamu qatimul
senajan negara raja kaya dirampoki dibegali anteke londo kalamun قديم لا يبال سماؤه تنزه عن قولي وفعلي ونية biha تختفي من كل داعي ونوره دليل لقلبي عند جهلي وحيرتي واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين kondo njaluk tulung nyang Gusti dalane loro siji sabar loro salat wa innaha lakabiratun salat mono barang abot napa enteng Bu abote nopone illa alal khasiin kejaba wong sing do khusuk salat niku abot khusune abot kula lho niki duka nek jenengan kula salat niku abot Pak Lurah Allahu Akbar ki mengko madang apa ora ya Allahu Akbar pelolet es krim ibu-ibu sholat Allahu Akbar keratak aduh udan nggih pemeane gabae nggih kelingan sing ning kono nggih sholat abot. Nah, kejabane wong sing khusuk. Sapa wong sing khusuk? Wong sing ngusahakan salat kanthi berjamaah. Pengen khusuk, wong nek khusuk diparingi bejo lho, Bu. Wong nek salate khusuk diparingi beja apa bejo? Beja. Nggih, diparingi beja. Buka Qur'ane. Bismillahirrahmanirrahim. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون wong sing beja sing kepriwe wong sing salate kanthi khusuk wong khusuk niku angel ben gampang khusuk usahakan le salat kanthi berjamaah imam fasih ora fasih makmum khusuk ora khusuk barisan sofe penteong ora pati genteong orang genah tapi kersa kanthi berjamaah ditulis saisine masjid saisine papan nggo salat saisine wong sing salat kanthi berjamaah ditulis khusuk wong nek khusuk diparingi bejo nyang Gusti Allahumma nggih niki barokahe memperingati Isra wal Mi'raj rak malam 17 Rajab nggih. Acarane puncake niku 17 Rajab. 17 Rajab Nabi Muhammad mlampat dalu kaya kilat Allah paringi ku mukjizat didherekne Jibril malaikat Kanjeng Nabi tumugi misi sowan Allah kang maha suci nampa dawuh kudu dilakoni 5 wektu sedina sewengi mulai sholli wa sallim daiman abadan ala habibika khairin huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu bikulli hawli minal ghawali Allahumma
kitra kitri suki sapi suki pari Allahumma kitra kitri suki bebek suki meri Allahumma ubat bisa nyandang bisa ngliwat Allahumma ubat lipur sari paringi selamat mulai salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuh likulli hawli minal ahwali mutahibi itu liku rojab Nabi Muhammad lambat dalu kaya kilat Allah paringi ku mukjizat diderene Jibril malaikat Kanjeng Nabi tumugi misi sowan Allah kang maha suci apa dawuh kudu dilakoni limang wektu sedina sewengi mulaya sholli وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال apal Allahumma kitra kitri suki sapi Allahumma kitra kitri suki bebek Allahumma ubat bisa nyandang iso Allahumma ubat lipur sari paringi apal nggih apal nggih awas nek tembangane kok sedela-dela steju lagu yo sing apik tembangan sing sae nggih masyaallah nggih donga kula muga-muga kula pribadi lan masyarakat Lipur Sari paringono istiqomah ibadah rizki lancar kada berkah keluarga sakinah mawaddah warahmah zuriyah ingkang saleh salihah ana rezeki tura-tura tindasuan Mekalan Madinah ing pungkasan paringana pejah ingkang husnul khatimah al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas shiratal mustaqim Suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Katuran Muqasimul Awqat membagi waktu Muratibul Barnamij membagi program rundown acara ingkang marang mimpin dalem. Langsung mawon nggih. Borongan nggih. Borongan Bu. Nggih, niki nampa borongan nggih. Alhamdulillah. Sareng donga nyang Allah diparingi teduh grimis-grimis mudun niki insyaallah minal auqati syarifah. Waktu sing mulia cara do Imam Ghazali. Alhamdulillah. Amin ya Allah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina wa Habibina wa Karimina wa Syafiina wa Tahrina Maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta Rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa hamduka wa ana ala ahdika wa wa'dika wa astaghfiruka bika min syarri ma sanatu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta rabbana wa zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna muttaqina imama.
ربنا هب لنا من أزواجنا اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأضل ولا تقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع شهادة الربيع عندك أعلى درجات وتبلغنا بالصلاحيات من جميع رتب حياة وبدل الممات إنك على كل شيء قدير اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا وتعطوسنا وتقصرنا ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم sareng subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik walhamdulillahi rabbil Watul pangapunten Pak Camat Pak Lurah Doloyo ingkang bareng Sumurawu Watul pangapunten ageng pangapunten ingkang kathah wonten kelepatan gojegan guyun ingkang boten pas ageng pangapunten nggih Bapak nggih. Sedaya para jamaah terima kasih sedaya tim pendukung audio sound system grup Hadron napa Mas asmanipun El Safa saking Wonosobo mawon nggih lepat kula pangapunten terima kasih sukses selalu barokah. Matur nuwun sangat wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.